Rumah dia nih. Iya. Ada kan juga sekolah sama. Tapi lari harus ini. Jadi kalau kudune iki iki ngono ra iso. Karo magang. Magang lu suarane ngikut to, Pak. Ya bisa nih. Anu gajah tapi nek kapan ya gajah. Gajah ngomong. Asli kan kulo ngomongnya. Suarane nek ora iso lurus tambah nolet. Diwayuni ngono to, diwayuni. Beko kan udah halus ya. Iya jadi. Dengan sabar iki paham. Kurang lurus anune tegak-tegak tambah itu kan enggak. Tak por iki iso. Ditangkap sini dan ini jalur banyu tanah tak kawan banyu tanggapan itu joget nyambi terus tadi Apa? Wes kene ya. Iya ya medhot. Tapi wajine kok kabeh saling. Wis akune gitu. Biasa. yang kok Iya. Sampai wong payu piye. Kali Pak Sepuh kayak piye.
Oh. Apa yang mau nanya kamu apa yang luar? Orangnya kecil. Jero itu salon kan Pak Ren. Jero itu salon. Iya, pulang mau suara nih. Ngerasa sih. Ora tak ke Rondong berudung iki. Rondong berudung. Malam kita dulu ya. Rondong berudung. Janji lagu bareng apik kok. Iya. Ini kok lapor ke sono, wis kok. Karo anu kae. Ya karo ya ono pating-pating kok. Oh iya. Gila. Pakar lanjut gunung. Lalor karo kidul dhewe. Yang kan kembali ke. Ini lagu iki. Atur to.
Oh, ada Pak Rame. Anu Mas, kor lepet loh. Kor kali. Lah arahe kali gen lepas. Tapi namung kor kali ngoten. Tane pas mau. Nggih. Foto-fotone kono mau. Foto-fotone sing dua. Mamuk. Lorean. Mamuk. Nang omah ya rene, cek omah ya tak. Kita ngalor. Kita ngalor tempat tak derenge anu. Kita ngasinan pas bodo aku. Lah apane tra ya adine Sarno. Dulure Sarno. Lah kok ono Sarno ora kok ya. Sopo ne? Jelek kan ada sepanang. Yo mana? Ini giring gue awal dulu. Betul kali ya. Orang rekan nang bisa. Orang bisa. Arep. Buan. Wis kangenan Sing nganggo trek apa kan? Larane ngono kuwi golek iki tak ana ning kono. Dadi kok kaya arep ngono kok golek. malah diperintah wong. Kabeh sing dinteni kowe lho. Ono ae lho. Orang berubah kan orang berubah. Kowe bingung. Oh, Manyar sewu. Manyar sewu. ya wis. Abang sik biasa. Kamu Manyar sewu kabeh aja kita manyar sewu itu Aja gugoni lambe jaran. iya, gugone lambe Jarane lho jarane gini. rawar lagu ya doang.
Saya rasa repot-repot kok syuting lho, Sis. Ini kru mangan kretek rasa repot-repot kok syuting. Memang menang. Wilangan selesai ono. Cinta malu roro. Yang Cinta malu roro. Taman itu teklek kok. Kayak mumet di sana itu. kancane nek cocok iki.
Ora jenenge langsung kok. Ini selam jam. Melayu ku pokoknya digoleki. Pokoknya digoleki kok. Plastik nang kering. Anak karene Ya iya bisa. Ini enak ora ki, Bu? bisa pakai nasi sampah. Presno gawang engko nek. Oh, jalan masak kok. Lah iya, gawang tinggi pulau ya teko. Bayaran gitu. Iya, Jil. Jadi ngendi le turu? Masuk. Wongnya dia kok nang pawon rewang. Akhire disupreh. Ana lho ngawane. Disupreh iki sana, Pak. Ya kalau ngarit iso, Pak. Pas pokoke tak genep pokoke. Nembangnya rumah terus Rasa nembang kan. Kalau ngarit genep. Iya iki bisa Ayo. buku tuh. Tandane nek. Saiki buku ya saya. Kalau dibuka kayak gini. Asli ora Pak. Ora pasti gitu. Celok lebar mata. Nanti iki halaman di Rawi nyantol aku. Jamu-jamu. Aku ora kayak jamu-jamu mau. balik. Jalan baburan. Bojone terus Mulo rumah Jaya. jamunya awake dhewe kok daya-dayuan. Dewe mantu. Jamu-jamu Biar trek karo ayam saya. Biar trek. lah iya lan cicak liyane. Karo anu jamu-jamu. Endi lho, Dik? Mburi. Ya puwelan lho guys rakitan. Ngarep kuning. Kuning, Pak. Kuwi ora ana gegirone buku kuwi. Ngarep Ayo. Dicekel ke dolak lek. kuning. Iya, kuning. Ngarep lho, Pak. Juga gandong. Aku bilang jamu-jamu enggak lho, Mbak. Kuwi yang jamu-jamu kok. Lah iya. Jam-jam Batang minggu kok kasus. 16. Iso arek lho.
Mayatnya Sama-sama berumah mau. Mangga sih dure kuwi. Cocoknya masuk penak ya, baleni. Ya ini penak ya. Anu singo Si nomor 2 nek